اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala wajhihi wa alihi wa dzurriyyatihi wa ala sumala hadratihi. Ashabi Rasulillah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali karma wajah. Sumala hadratihi. Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an. Anta sahibul karomah karomati Muhammad karomatillah. Anta sahibul ijazah ijazati Muhammad ijazatillah. Anta sahibul syafa'ah syafa'ati Muhammad syafa'atillah. Anta sahibul ijabah ijabati Muhammad ijabatillah. Ini wa tasaluka bika ila rabbika fi qadhi hajatina hadihi. Inna as'alukal barakah wa syafa'ah wal karamah wal hidayah wal ijabah wa salamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillah, alhamdulillah wa syukrulillah. Azka sholati wa salami li rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La khawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten kajengipun para alim, para ulama, para kiai, para hujaj, para masyayikh, sesepuh lan bini sepuh, tokoh masyarakat desa Menjangan mriki. Ingkang kula hormati Al Mukarram Bapak Kiai Mustafa, Bapak Kiai Imron, Bapak Ustadz Tamrin, Bapak RW, lan sedaya para kiai, para ustadz ustadzah, ibu nyai sesepuh, tokoh masyarakat ingkang sampun rawuh, boten saged kula sebat setunggal-setunggal nanging sareng-sareng nyuwun donga ganti ikhlas ridho. Mugi-mugi para kiai, para ustadz sepuh, tokoh masyarakat sami dipun paringi tawil umurona, amin. Rezeki berkah barokah, selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma. Aparatur pemerintah Hakabri Polri, Bapak Lurah, inggih punika Bapak Zainal Abidin, beserta dengan staf-stafnya RT RW ingkang insyaallah kula taati sedaya peraturanipun, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, sahabat Banser, sahabat Fatayat, sahabat muslimat, sedaya kemawon jajaran otonom NU ingkang kawula muliaken. Ingkang kula hormati khususon panitia penyelenggara acaranipun memperingati maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing Masjid Al Aulia. Al Ula. Oh iya. Al Ula. Ula. Ante kalau ngomongin ula. Al Ula
panitia penyelenggara semuanya saja didoakan mudah-mudahan dipun paringi berkah barokah. Sing urung payu rabi didongakna muga-muga cepet payu rabi. Sing lanang oli rabi ayu, sing wadon oli rabi ganteng, anake wong sugih, anak siji-sijine, wong tuane wis tua. Warisane akeh. Ingkang kula hormati selaku kru sound system. Kula wis dadi adat pengajian teng pundi-pundi sound system mesti terhormati sebab kuatir bukan ora dihormati dipateni langka suarane ya Pak ya. Dongakaken muga-muga tukang sound system masuk surga bersama dengan sound-soundnya sekalian. Sadèrèngé kula matur napa ingkang badhe aturipun mateng awak kula panjenengan monggo sarengan mujalan muji syukur kadirat Allah ilahi rabbi biqauli alhamdulillah. Wonten ing kesempatan dalu punika kula panjenengan sedaya dadi paringan nikmat iman Islam jasmani rohani sehingga awak kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng dukeni pengaosan mugi-mugi pengaosan dalu punika saged mbekta manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma sholawat soho salamipun Allah kahatur dumateng baginda Rasul ingkang kula panjenengan sedaya cadong-cadong syafaat syafaatipun Kanjeng Nabi syafaat dunia syafaat akhirat. Allahumma hadirin ingkang kula muliakan, maaf yang berbicara belum tentu lebih baik daripada yang mendengar. Saya khazinatul asrar, insan yang doib naib penuh dengan noda dan dosa, tapi mugi-mugi wonten manfaat. Allahumma subhanallah binilah desa menjangan nggih. Menjangan gue kidang, berarti zaman kemini sini kidang. Desa Menjangan mengadakan acara maulidipun Kanjeng Nabi. Niki tulisannya maulid. Ana sing ngomong maulid, ana sing ngomong maulud, ana sing ngomong muludan. Bener kabeh, leres, tapi artinya beda. Maulid merayakan hari kelahiran. Maulud merayakan bayi yang dilahirkan. Jadi anak bayi ini. Terlepas maulid, terlepas maulud, sing jelas, sing dilahiraken niku bukan nabi sembarang nabi, bukan rasul sembarang rasul. Beliau adalah sosok nabi, sosok rasul yang hebat, yang mulia, dimuliakan oleh Allah. Sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad niku dimulyakaken dateng Gusti. Kanjeng Nabi Muhammad adalah nabi dan rasul yang suci dan disucikan oleh Allah. Karena nanti di saat lahir mau mendapat perintah untuk menerima kitab suci. Makanya harus suci. Kanjeng Nabi Muhammad paham kabeh. Laire dinane Senin, wafate dintene Senin. Tapi nek Khadijah wafate Selasa. Mulane kiai-kiai, ustad-ustad, wali-waliullah sing ngefans sangat datang Khadijah rata-rata wafate Selasa. Sinten mawon Mbah Yai Haji Tafsir Saifuddin Zuhri, Mbah Yai Sami'an, Mbah Yai Khudori. Sinten malih sing paling terkenal Mbah Yai Maimun Zubair. Mulane sing ngefans dateng Khadijah rata-rata wafate Selasa. Kanjeng Nabi Muhammad lahir Senin neng Mekah. Mekah siapa? Ya Mekah. Mekah itu nama suatu daerah yang ada di daerah Arab. Dulu suku-suku Arab namanya. Tapi sekarang Mekah, Makkatul Mukarramah. Karena beliau orang yang suci, disucikan oleh Allah, lahirnya harus suci. Maksudnya Kanjeng Nabi lahir di sesar. Jadi lewat ngisore wudel dibelek Kanjeng Nabi lahir. Mulane bukan neng desa Menjangan mriki, anak wong sing lahir sesar berarti melu Kanjeng Nabi. Anak Kanjeng Nabi Muhammad di sesar, lewate kudune lewat dalan suci. Kanjeng Nabi Muhammad lahir sujud. Berarti jauh beda karo warga masyarakat Menjangan mriki. Beda. Wong Tegal, wong Brebes lah sing lahir sujud, rata-rata ya mentok-mentoke mlabruk. Kanjeng Nabi sujud
Mekah gersang panas luar biasa. Kanjeng Nabi lahir, udan gede, tumbuh-tumbuhan subur, seketika suket, seketika tumbuh langsung. Bahkan seluruh hewan, binatang, alam semesta seneng kabeh ningali Kanjeng Nabi Muhammad lahir. Manuk ngoceh kabeh Pak sedunia. Mulane aduh nemen sing dilahirna karo nyong sampean kabeh. Lah menjangan kan beda. Kemien lahirnya nyong sampean kabeh salah barut. Kemien lahirnya zaman kuna diwadahin tampah. Iya wadahin tampah digebyag-gebyag hehe kayak ngalor, hehe kayak ngidul, hehe kayak ngulon, hehe kayak ngetan. Kristo pintere ngalor ngidul, ngulon ngetan, ngalor ngidul. Sing heran digebyag-gebyag disit, dudu diadani disit, dudu dikomati disit. Nyong takon karo dukun bayine, bisane digebyag-gebyag, jare benda aja kagetan. Aturane diadani disit, dikomati kuping kiwa, diadani kuping tengen disit sing pertama. Lubar kuwi apa digebyag-gebyag, apa dicengking, ditekak ora apa-apa anake dhewek iki. Secara syariat kudune adan disit, Pak. Banu wong gemen digebyag-gebyag disit. Tapi anak hikmah wong men ora kagetan. Iya, mulane wong saiki pada sithik-sithik penyakitnya jantung lemah, jantung koroner ya kan ora digebyag-gebyag. Mulane wong kene amit nyuwun sewu menjan mriki bukan lahir pengen baine sehat jengkingaken sisan. Benda mengko uripe jengking-jengking jungkir balik bae wis ora kaget. Niku Kanjeng Nabi lahir. Yang jadi bidan karena Kanjeng Nabi Muhammad suci harus wanita suci. Siapakah wanita suci di muka bumi ini? Ada dua wanita suci. Satu Siti Maryam, kedua Siti Asiyah. Siti Asiyah adalah wanita suci, Maryam adalah wanita suci yang belum pernah dijamah oleh seorang laki-laki. Hebat. Maryam bisa ngetokno Nabi Isa, orang duwe bapak keprimen coba. Lanange langka, cara wong Tegal langsung tuku gedhuk langke kelapane, weteng blenduk langke bapane. Iya. Wong Pekalongan langsung, wow sarung bedak kok dinger-inger, urung krasa nikah kok wis mblenger terus. Iya. Sing janom ngucap maning, salum palekat benang ijo nggak ora nekat orang duwe bojo terus. Melas. Maryam wanita suci bisa melahirkan Nabiullah Isa alaihissalam niku tanpa seorang suami. Coba belum pernah dijamah. Yang kedua Asiyah. Asiyah itu siapa? Istrinya Fir'aun. Loh jare bojone Fir'aun. Loh kau udah tahu hubungan Pak. Tapi di saat hubungan Gusti Allah nyiptakaken iblis sing wajahe rupane mirip Asiyah. Dadi sing hubungan sanes Asiyah asli tapi sing hubungan iblis. Karena lanang iblis. Ya Fir'aun sih. Wong lanang aku pangeran. Coba bayangaken. Jenengan ngger critane wurungu critane Asiyah ya Allah. Ki kula wau matur, Asiyah niku setunggalipun wong wadon sing urung tahu pernah demek wong lanang. Niki wonten critane, Pak. Suatu ketika Fir'aun niku tes jalan-jalan. Kayane tes anu ndang. Kampanye. Fir'aun jalan-jalan barang lagi balik. Sing arane Fir'aun niku pasuge naudzubillah, Pak. Omahe gedene naudzubillah wis. Kamar niku wonten sedaya, bojone Fir'aun niku kathah sanget, Pak. Setiap bojo niku duwe omah siji-siji langsung dadekne siji sisan. Hebat iku Fir'aun. Omahe Asia dewek, omahe iki dewek-dewek, bojo-bojo kabehan selire sisan. Bahkan pembantune digawekne kamar kabeh. Suatu ketika Fir'aun balik bengi-bengi mutus maring di nginggeng wong buapen ora paham. Barang balik anak krungu suara nangis grentes. Lawange buka semene tok Pak, orang nutup tapi buka semene. Ternyata Asiyah kuwi lagi sujud donga karo Gusti Allah. Ya Allah. Dongane kayak gini Pak. Sapa wong sing ora enek coba. Lah Fir'aun ngaku pangeran kan? Banu Asia dongane iki. Gusti tulung turunaken hidayah kangge jaler kula Fir'aun. Nyong wis ora sanggup dibojo Fir'aun wong lanang kok ngaku pangeran. Tulung Gusti
Allah, nyong jaluk tulung datang Gusti Allah. Muga-muga Fir'aun aja ngati ngaku pangeran, sebab pangerannya nyong mung jenengan tok Gusti Allah. Lagi sujud kayak ku Fir'aun krungu kayak ku yakin mendelik langsung. Pati nganti metu kumise nganti jadat meneh sing mburi katon. Jengkel ngamuk. Saking jengkele Fir'aun langsung dideleng, ternyata Asia lagi nganggo ruku sujud, lawang sing nempel ditendang nang Fir'aun. Duar nabrak Asia, esele tugel kabeh nimbani Asia. Coba Asia tetep donga bae ora kerasa. Ya Allah Gusti, saking husune coba. Nyong apen takon karo Asia menjangan nggih. Sama lagi sembayang sujud iki ketiban lawang kira-kira mendelik apa ora sampeyan mentak. Allah. Asia jantem lawang gede nemen ora kerasa mergo sujud maring Gusti Allah, khusune luar biasa. Mangkane salate nyong sampean kabeh ya Allah. Dongane nyong sampean kabeh boro-boro khusyuk kaya Asia. Wong lagi sembahyang be takbir Allahu Akbar. Ana tak be ya Allah, kreditan apa kae Gusti. Bisa pikirane kreditan lah. Ya Allah. Niki amit nyun sewu. Barang wis saking jengkele ditendang ora tiba, rukuwe ditarik. Kan ngemeke rukuwe, Pak. Lubar kuwe rambute dijambak, geblokaken maring tembok. Dar. Kuapan iku getih nang sirah klicir, untune rompol kabeh Asia. Nah niki kula mau matur, setunggalipun perempuan yang tidak pernah dipegang oleh laki-laki Asia secara hukum syar'i ke fikih. Ki lagi bicara fikih. Angger bojone Pak, sampean lanang wadon, bojone sampean wis banyu wudu, tapi angger demek rambute ora batal. Karena sing demek rambute, lah niku Asia wau kan sing dijambak rambute. Paham mboten? Dadi butuh kulit karo kulit. Nah kuwe dadi mbokan nggih wong niki menjangan mriki mbokan sampean kaya wis kepengin bojone banyu wudu, ya kan? Ya sampean ngemek rambute ora batal ora. Tapi sing ngemek kuwi arane Fir'aun menjangan. Lha wong ngenteni sedelat kaya ora kuat. Nah niki. Dadi mboten batal. Lubar kuwi ditarik algojo, digawe waring tempat penyiksaan. Ya Allah, Fir'aun kuwi duwe tempat penyiksaan sing keren, Pak. Sadis luar biasa. Nang tengah-tengah kaya lapangan, watu gede nemen niku. Sarangene watu kebola. Watune sesalon semene gede nemen, nggo ndhuwure ana watu sing luwih gede maning, ditalini kambang, engko digletak nang ngono, watu sing gede ditimbisno des indah mati. Asia digawa mono. Barang digawa mono niku langsung Asia jujur, kon sebenarnya orang ngaku nyong pangeran kan, kon cibule duwe pangeran dewek. Jawab Asia, siapa pangeran nih kon? Jawab. Orang jawab tak kelindes watu gede nemen. Asia jawab nopo? La ilaha illallah tuna Fir'aun. Tiada Tuhan selain Allah, tutu Fir'aun. Wah Fir'aun tambah mendelik kah? Wah malah kayak aku ngomongin tutu nyong. Jawab maning, orang jawab awas kon. La ilaha illallah tuna Fir'aun. Tiada Tuhan selain Allah, tutu Fir'aun. Ping telu kaya gue bae saking jengkele Fir'aun. Wis pateni bae pateni. Ditarik napa niku tambange langsung tibakaken watu sing gede nemen dhuwur, lagi pentiba malaikat Jibril langsung temurun. Ngomong karo Asia. Ki lagi nglundung nggih watu ning dhuwur gede nemen lagi nglundung nggih. Malaikat Jibril ngomong, "Asia, cepet kon njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk apa? Tetep cepet njaluk apa? Njaluk apa? Ngomong bae matur. Cepet saiki kon, mumpung watu tiba, cepet nyapur." Coba kira-kira nggih sampean kapan ketiban watu gede nemen nggih? Ah, malaikat Jibril temurun. Cus, njaluk apa kowe? Ayo cepet njaluk apa? Sampean jawab apa? Hah? Njaluk utange lunas. Aduh, menjangan gue aneh-aneh.
Jaluk pendah ora ketiban watu. Leres mboten? Lah niku keimanan standar. Keimanan standar paling ora pen ketiban watu, jaluk slamet pendah ora watu nibani. Itu namanya keimanan standar. Tapi Asia ditakoni jaluk apa kowe? Cepet jaluk apa? Nang malaikat Jibril jawabnya apa Asia? Kula nyuwun surga. Subhanallah. Kula mboten nyuwun napa-napa, kula mung nyuwun surga mawon. Dadi Asia penditibani waktu jawab kula nyuwun surga, dadi njaluke mung surga tok. Akhire waktu tiba niku tes nipane Asia ninggal seketika gepeng Asia. Dadi Asia niku matine niku disiksa Firaun. Tapi langsung jaluke surga. Subhanallah. Niku Kanjeng Nabi hebat. Sing dadi dukun bayi wanita suci yaitu Asia dan Maryam. Terus masa kanak-kanakane Kanjeng Nabi angon wedhus. Mulane menjangan bukan anak wong sing duwe wedhus biasa angon melune sunai Kanjeng Nabi. Kaya tunggale sampean kerjane ngarit, Kanjeng Nabi men ngarit. Wis ora usah mikir sampean. Ngarit ki berarti sunai Kanjeng. Boten sing gak ada wedhus. Lah niki wis beralih iku Pak, jenengan sunai Kanjeng Nabi, mboten napa-napa Pak. Ngarit, undange papi. Papi di mana tuh? Papi lagi ngarit ya kan pas. Nanti nyambung. Ya, ngarit niku. Remajane Kanjeng Nabi remajane napa dagang. Mulane teng daerah Pekalongan paling seneng dagang. Dadi wong dagang-dagang niki dalu niki tek dongakaken dagangane berkah barokah. Bisane Pak Kiai karena niku sunai Kanjeng. Pokoknya intinya Kanjeng Nabi dagang. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi dagang karo majikan. Majikannya hebat, istimewa. Buktinya istimewa, majikannya siapa? Rondo, sugih, loman, ayu, putih, gede, dhuwur, demek, murub. Neon. Coba bayangke. Majikane Kanjeng Nabi sinten? Rondo, sugih, loman, putih, gede, dhuwur, demek, murub. Ya Allah. Longko-longko wis. Yakin. Rondo, sugih, loman, ayu, putih, gede, dhuwur, demek, murub. Khadijah jatuh cinta pada pandangan pertama kali Kanjeng Nabi. Bisa nih, wong bagus ganteng luar biasa, wajah bercahaya, dagange jujure luar biasa, dites duit baik tetep dibalekna. Subhanallah, Khadijah benar-benar jatuh cinta datang Kanjeng Nabi. Coba rondo, ayu, sugih, loman, putih, gede, dhuwur, demek, murub. Nyong yakin menjangan yono rondo, nyong yakin rondo ayu yono tapi melarat. Ono maning maaf rondo ayu, rondo sugih, iya kan? Rondo sugih ono tapi ora ayu. Ono maning sugih ayu sugih ayu tapi medit. Jadi angel Pak sing wis rondo sugih loman Pak, angel Pak. Kenapa saya bilang loman? Harta Khadijah 90% habis buat dakwah Kanjeng Nabi. Enteng go dakwah Kanjeng Khadijah. Akhirnya cinta Khadijah terbalaskan. Umur selawe nikah datang Khadijah. Alhamdulillah. Mulane menjangan mriki tak kuwi pengumuman Pak,
bukan sampean duwe anak bujang umur selawe angger bisa tulung dirapik-rapike bea tulung nyong jaluk tulung karena sunai Kanjeng Nabi umur selawe tolong dinikahkan. Kenapa Pak Kiai ngomong begitu? Sebab di saat masa remaja pasti punya cita-cita dan punya keinginan. Di saat saya menikah kepingin membahagiakan anak istri, sebab pasangan ideal umur selawe. Nek wong wadon bebas tapi nek wong lanang selawe bisane selawe Pak Kiai karena hitung-hitungan akal. Coba angger bojone wis ketua umur 40 duwe anak loro wis watuk-watuk dua anak telu becek mari mall bakane wis nganggo teken. Mulane pasangan ideal nek bisa selawe Kanjeng Nabi nikahi selawe langsung mendapat predikat Nabi dan Rasul. Beliau diangkat umur kawan doso. Mulane jangan mriki aja salah paham wong deleng sugih mlarate niku mergo umur 40. Mulane sing umur 40 ki cepet berusaha keras beda umur 40 bisa sukses berkah barokah. Allahumma. Jadi harus khawatir nih ibu. Nek bisa umur 40 sampean niki alhamdulillah. Lah saiki sing dirayakaken maulid datang harga masa menjangan mriki Nabi akhiruz zaman, Nabi wal awal wal akhir sudah wafat. Lantas apa yang harus saya bahas pada malam hari ini? Yang paling penting adalah misi Rasulullah. Apa misi ini pun Kanjeng Nabi? Siji li utamima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi wis wafat tapi akhlake Kanjeng Nabi nyong sampean kabeh nek saged bisa mengambil contohnya. Allahumma. Ki sing lagi ngomong bae lagi belajar, Pak. Akhlak we angel men. Coba menjangan nggih. Bukan ngomong apa, akhlaknya gampang kepenak jare siapa rongokna nyentak ngomong. Akhlak jare Kanjeng Nabi siji antazila man koto aga. Akhlak gue apa? Siji gelem mesem maring wong sing merengut. Ayo gelem mesem maring wong sing mesem gampang arane pesem-peseman. Sing angel gelem mesem maring wong sing merengut priye cah? Contoh Ibu Atun lewat, Atun bawa naruh-aruh, Tun ngesuk si dom pasar pora Tun, Atune diaruh-aruh kayak kita raine. Nyong apen teko karo sampean kira-kira bawon ke enek bongko mededek pora. Darane orang angel, akhlak we angel. Bisane Pak Kiai mau ngomong jaren jenengan lesi latihan kayak kulo Pak, jujur mawon, kulo itu isi latihan. Kadang balik pengajian bojone kulo niku kadang gibi anak bombonge ana ora bombonge. Angger lek ora bombong, wuluh. Buka lawang pintu bera ini wis besengut kayak marmut dawa nemen. Muncis dawa nemen. Ngomong biora semangur biora yakin munjetu kayak tapi karena nyong lagi latihan nyong menengtok jukut kopiah tak cantel ke bisa gatol nanggene lho Pak, yakin jadi wong wadon ke multifungsi bisa nggo cantelan kopiah nopo, yakin sumpah orang percaya putih kena wong wadon ke anggar muncis dawa nemen cantelan kopiah bora tiba sumpah luar biasa. Gelem mesem mari wong sing merengut, ya Allah ternyata angel. Saking hebate urusan mesem, anak kitab teng kitab Akhlakun Nisa diterangaken angger wong wadon gelem pamer untu maring wong lanang, tangi turu sampai apen turu maning, untu bisa dipamerke maring wong lanang, wong wadon oleh ganjaran podo bae maca Quran 30 juz. Subhanallah, gara-gara untuk tok maca Quran. Contoh lanange tangi turu lanange apik turu sampean ora bisa senyum rongos mbok apa wis
Sementing judulnya pamer untuk. Banu wong wadon menjangan hala-hala. Boro-boro pamer untuk. Wong muru lanange tangine kawanan becang ngeme wis mambrah-mambrah yo Allah. Kowe Mas sampean tangine kawanan nyong nek maring sampean nyowit masak nyapu lubar ke ngepel sampean ngerti Mas nyong ngombe rong ember Mas. Lek ngombe kesel-kesel iki anake tangi anake dusane nyong entar anake sekolah. Kayak nyong mulih maning awan maning apen masak maning kok sampean bitangi-tangine gede-gede. Lho dolanane doro bae. Nek nyong maring sampean ya Allah. Wong lanang lagi tangi turu kayak pintere kayak ketok. Yakin melas ke. Mulane wong lanang cepet pada mati kan gara-gara ini kayak kowe. Nginum urung apa urung ya Allah. Ngomong wong wadon kayak lah titik komane ya Allah. Bisa kayak bedil brand mana. Bisa kayak tembakan dredet bah. Mulane nyong angger lagi ribut karo bojone suka meneng Bu. Si orang ngomong primennya ngomong baik ngomong A, iki tok wis mono. A antian jok Z tenggo kabeh huruf. Nyong suka meneng. Lah wis tenggo kabeh hurufe. Wis. Mulane meneng-meneng poho ya asine bongkon men sumpah. Mulane aja salah paham ya Bu ya. Ki nyong wetenge gedhe ki dudu lemu tapi bongkon nek mendedek katanya. Yakin. Engko terakhir jebluk Bu saking ora kuate. Nah ya tapi kan dinten niki kula harapane kula wong wedok-wedok menjangan ki engko balik pengajian dadi wong wadon sing solehah. Dadi wong wadon sing melas maring lanange. Ya Bu ya. Bu. Lais bapak ya Bu ya. Lais bapak bukan bapak atuk-atuk ngobo pemiang bapak ati. Kayak nyong pengajian urung semangat guys, sareng mangate siji pokoke. Nyong ngger nyong ngomong bu sampean jawab kaya bocah cilik. Elas bapak kayak melas kene bocah cilik ngomong elas. Mulane ngger nyong ngomong bu sampean jawab elas bapak kayak ngger nyong bu elas bapak kayak pengen mlebu surga apa ora sampean? Jare Kanjeng Nabi taat ibadah taat suami adalah surga, tapi angarana wong wedok melas maring lanang apa jare Kanjeng Nabi surga awe-awe. Pintu surga sudah kubuka semua. Wong wadon sing melas maring lanange. Mulane ora peduli anger ngomong, "Bu," sampean jawab, "Elas bapak." Ya. Teketong anjuk telu sing kompak ora kompak awas. Bu. Bu. Iya. Tenang Pak, ya Pak. Zaman tak we ijazah masih cespleng Mbak. Engko bojone muli cangeme kemrewek ora ngena gari keplak wae Bu, lagi bapak wis. Wong wadon kaya kowe pintere hahaha tok kaya kowe. Si bisane pagi ngomong kayak di mana tempat kadang di saat ribut rumah tangga boro-boro akhlak dikumandangkan tidak ada sing ana apa wong lanang selalu disalahkan malah angger jengkel-jengkel wong wadon selalu ngomong wong lanang egois padahal setelah survei membuktikan jujur sing paling egois bener wong wadon. Saya berani ngomong begini karena berdasarkan bukti dan fakta realita. Siapa yang egois? Ternyata kaum perempuan. Buktinya apa? Sama nojo jengkel Bu. Bisane jengkel Pak Kiai, maaf, nyong ngomong nganggo bukti. Bisane Pak Kiai buktine apa? Maaf. Coba bayangke Pak, bojo siji kudu nganti 30 luwih coba. Wong lanang Bu maaf kae didelok kopi nganti karaten boro-boro. Pintere hahaha cok kaya. Coba ngomulih sampean kopi lanang dambung ora semaput untung sampean. Yang bojo siji kudung 30 luwih ya Allah. Pintere hahaha tok kayaku. Bu, elas bapak dalam bisa kelalen bae mbeke miki kelalen. Bu, elas bapak ya Bu ya. Wong wedon kadang egois tidak menyadari diri. Iya ya Pak Kiai, iya pakaian paling akeh Pak. Makanya maaf, nilai keimanan itu udahkan nyong sampean kabeh muga-muga imane kuat. Allahumma. Iman datang Gusti Allah, iman datang Kanjeng Nabi. Allahumma. Karena dina iki ngrayakaken Maulid berarti nyong sampean kabeh kudu kuataken imane. Makanya bicara kuat iman ora imane menungsa niku didelok saka kali. Napa? Fani apa
al-imanu nisfani fani sufi syukri fani sufi sobri, siji syukuri loro sabare. Syukur sabar adalah pelengkap keimanan. Mulane darani iman ora iman menungsa niku tergantung syukur karo sabare. Mangkane syukur sabar maaf enteng kecape abot sanggane. Nyatane wong syukur karo syukur luwih akeh syukere. Lagi pengunjung semena kita ke Sawang Wajah syukur kabeh kok. Isane ngerti Pak ya ngerti apa padha kono tulisane setoran ya Allah. Ya Allah. Izin utang tok kaya kowe Gusti. Donga maring Gusti Allah muga-muga sing diutang lunas Allahumma. Ya, yang ngeramine diijabah nang Gusti Allah bisa nyaur utang wis lunas tulung angger wis lunas aja utang maning. Kowe biang kerok urip ndadekno ora tenang kowe utang percaya ora percaya yakin ora yakin wong duwe utang ora pen uripe tenang. Bisane pakai ngomong kaya kowe wong duwe utang kowe angel digawe dhewek. Wong dalan nombo dadi ciut gara-gara duwe utang. Ora percaya sampean utang karo tanggane esuk-esuk tanggane lagi nyapu nang ngarep omah wedi mbok kanthi tagih ndadake mlayune muter-muter kejeblok-jeblok. Lah kowe kan dalan nombo dadi ciut gara-gara ku. Pancen-pancen yo pancen-pancen. Biang kerok wong gemien menjangan mriki uripe ya Allah. Nikmat syukure gede-gede mergo apa ora duwe utang. Lah wong saiki utange bisa gede-gede nemen. Berarti wong saiki tidak punya prinsip, makanya wong men prinsipe hebat, hebate wong men primen prinsipe. Ya Allah, hebat wong gemie. Guru kula malah ngemanati kula. Kyai, tulung hati-hati uripe jenengan aja murka. Wong gemie niku istimewa. Guru kula mau ngomongnya hebat. Apa Pak Kyai? Deloke omongane nyong. Anjong besok cekeli. Apa Pak Kyai? Coba guru kula ngamanati kula napa? Cecek nguntale lemut, cecek aja nguntal gantar keloloden. Ternyata ilmiah bukan pakai hadis tapi yang ngomong titis orang nganggo Quran tapi uripe pada nganggo aturan. Ki wong gemien hebat. Cecak nguntale lemut, cecak aja nguntal gantar keloloden. Maksudnya apa? Cecak nguntale lemut, pendapatan 50.000, pengeluaran 30, esiana sisa 20. Kuwi arane cecak nguntal lemut, kepenak. Lah saiki pendapatan 50.000 sebulan kudu setor motor jumlahnya 1.300.000. Kuwi arane cecak nguntal gantar keloloden. Orang mampu dipaksa karena jepret. Mulanya saiki penyakit sing lagi tenar kuwi telu. Siji tekanan darah tinggi, stroke, ambien bol metu. Iya bisane Pak ya iya karena isine wong saiki pada kaya kue. Saking mumete saking bebenge, mulane njaluk tulung lewat Kanjeng Nabi niki bareng-bareng ditata. Muga-muga anane Maulid niki dalu niki ya Allah masjid jamaah tambah kathah. Allahumma utange lunas Allahumma. Ditambah maning bojone ora rewel-rewel Allahumma. Takwe sholawatan purun mboten. Sallallahu salamullah ala taha rasulillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu salamun Pohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Pohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Walau hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walau hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Salatullah salamu
Lanjut. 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 Ya wes, apa jare sampean wes? Nginum susu jaberuang salat ora kusu mikiri. Bisa kompak ngono lho. Utang bisa jamaah lho. Salat jamaah utang jamaah. Nginum susu jaberuang salat ora kusu mikiri utang ayo padha disauri urip dunya bakal mati ayo padha disauri urip dunya bakal mati sallallahu salamu lanjut lanjut sama nurung tau uruk kiai pingsan aja kosi ya Allah aja kosi ya wis sampai jere sampean urip kuwe dudu mung seneng tapi urip adem ayem urip kuwe dudu mung seneng tapi urip adem ayem duwe rabi mblak-mblak ora rewel kakean cangkem duwe rabi mblak-mblak ora rewel kakean cangkem salatullah salamu lanjut lanjut sungkan ndak apa-apane sing payah sing nang dhuwur Bu ngisor tinggal kayak ketok penak lah sering maca sholawat Allahumma iya niku sebab dengan sholawat ini detekaken akhlak kula sae uripe berkah barokah Allahumma. Yang kedua apa cara Kanjeng Nabi akhlak antu'tiya man haramaka angel maneh napa niku jare Kanjeng Nabi akhlak niku gelem ngirim maring wong sing medhit ayo gelem ngirim maring wong sing ngirim ku arane kirim-kiriman no. Sing angel gelem ngirim maring wong sing medhit coba menjangan mriki ana wong medhit wong limo contoh dikirim terus nyong yakin wong sing medhit mau mesti mikir bisane nyomongan kiriman terus kapan nyong ngirimi panu rada-rada ngerana wong medhit malah disepatani malah kurang ajar nyong gajogan wong kok kaya kae medhite por temblek lancung campur brata wali mlekiti tempor wis dijor bae besok nek mati ngubur dhewek coke mati ngubur dhewe iki priye percaya ora percaya angel Pak akhlak niku gelem ngirim maring wong sing medhit nyong sampean kabeh muga-muga dadi wong sing loman cangceng wah weh Allahumma. Makanya keimanan ini ditaruh ditirmingkan dengan kesyukuran jadi anggaran syukur nikmat tambah iman kuat Allahumma. Mulane nyong sampean gabe kenal Kanjeng Nabi berarti kenal akhlake Kanjeng bareng-bareng ditata ya buyah niki terus urusan runtian iman yang kedua sabar anane bisa imane kuat mergo sabare gede
syukur sabar, mangkane sabar gue angel men. Sing lagi ngomong bae lagi belajar sabar. Apa maning wong lanang-lanang nggih Pak, maaf aja salah paham Pak, jenengan urip zaman saniki mboten sabar bahaya. Ngadepi wong wedok modele kayak iki halah ora sabar, yakin tak jamin wetenge jebluk temenan. Wong kula tak sabar-sabar be bongko asline Pak. Bisane Pak Kiai ngomong kayak gue jujur, kalau saya disuruh memilih wong wedok mbiyen karo wong wedok saiki, jujur nyong pilih wong wedok mbiyen. Wong wadon mbiyen ke nyenengke alami khas kayu putih, andap asor, wira ini gede-gede. Ciri-cirine wong wedok mbiyen kemutan mboten, wong wedok mbiyen angger mlaku bae mlampah mesti madhep mingsor kaya nyenengke. Ke wong wedok mbiyen ya Allah manfaate siji, mbok kanane duit tiba. Loro ndeleng jempole wong lanang gede pora, cara nger jempole gede jerone gede kan ya. Wong wedok mbiyen pinteran nemen. Wong wadon saya kita ya Allah mlaku be pecicilan orang genah. Wong wadon mbiyen ora kenal bedak, ora kenal kosmetik. Wong wadon mbiyen kenal parem loro tok, paling terkenal arane parem Kelly karo Viva. Wong mbiyen serba Kelly Viva, Kelly Viva, Kelly Viva. Kondangan Kelly dari rumah sakit Kelly, mari pasar Kelly, kudanen Kelly. Lah wong ben serba Kelly. Tapi wong wadon saiki Pak alah jujur kula barang wis ngerti wetenge loro bongko nek yakin Pak. Wong wadon saiki nggih bojo kula nderek niki engko nger mulih mesti langsung cuci muka. Habis cuci muka pakai krim, jare krim malam. Besok krim siang. Kurang sangar pipi diparemi, lubar diparemi penen abang-abangine pipi tuku arane blush on. Kurang sangar maning celak ora kanggo ganti arane eyeliner. Ere wis tuku itep bentak katon bekaklak tuku arane maskara. Maskara wis tuku lipstick sing biasa mau njaluki sing Maybelline sing ora ilang sing andeke najek bae giliran tunggu metu sing omah kaya celengan Semar. Apal bagai ya apal wong biasa nokoke. Mulane bongko wetenge loro Pak. Wong wadon ya Allah yakin Pak. Ora sabar primen Pak, bukan nyong ngomong belak-belakan bae wis Pak, engko jenengan mulih ningali lemantun lemari ini dibuka pakaian mesti dikuasai bojone kabeh. Mene busana muslim, busana tidur, daster ngene nganggo kaos, busana bebas, daleman kudung, daleman jero. Allah. Bisa selemari wong lanang sambal bae ditempar-tempar. Kurang ajar. Aja salah paham, daleman kudung saiki akeh nemen Pak, ana daleman renda, daleman ninja, daleman cemplo, daleman yo birang-birang. Apa maning daleman ngingsor hidi. Nyong weruh jiji nemen. Bisane jiji pakai jujur nyong paling jiji weruh dalemane wong wadon angger keblet nguyuh ngluwer nang ngingsor kaya Allah. Jiji nemen nyong yakin. Kepengine tak juku tak jepret maring raine wis. Maaf ibu, walaupun itu daleman punya sendiri dan yang dilihat adalah suami, karena urusan daleman adalah urusan rahasia. Secuil mbok apa keblet nguyuh gari disak secuil sih gampang, ojo ngluwer nang ngisor yo. Nyong paling jiji nemen maring wedok sing kaya aku. Bisane sampean jiji pakai maring daleman. Iya, kula maring dalemane tak jiji, tapi maring jerone ora. Lah ngopo? Lah paling wadah tok opo? Nyora seneng wadahan. Iya Pak Kiai. Lho fakta realita Pak. Wong wadon itu semua serba ngenteng-ngenteng ke yakin. Ora sabar-sabar bahaya. Apa maning zaman akhir ya Allah ya Karim. Tegal, Pemalang, Brebes, Pekalongan, apalagi ini tadi Pak RW ngomong maaf apa daerah sini ada PT-PT baru sepatu dan lain-lain, tapi percaya orang percaya Tegal, Pemalang, Brebes, Wonosobo, Cilacap, Pekalongan saiki dikuasai PT-PT sing hebat maning sing dateng negulonak. PT-PT itu ada tapi ya rata-rata pegawene wadon kabeh. Wong lanang blas zaman akhir momong bocah. Zaman akhir Pak Lurah aja salah paham, wong lanang nyong nganggur pirang-pirang, esuk-esuk kerjane momong bocah ngawone lendang. Tanggane kula bojone menyer-menyer ditumpak nemu motor jret anjuk mana wis lubarke balik momong bocah.
Jadi momong anak kerjane wong lanang, malah tanggane nyuanger momong karo nangis karo nembang. Indung-indung kepala lindung, di sana hujan di sini mendung. Jangan salahkan ibu mengandung, salahkan bapak yang punya burung. Melas, sumpah melas por dulu. Zaman akhir. Wong lanang kaya langgar regane nemen, Pak. Ya Allah, sabar wis Pak ya. Pak sabar ya Pak ya. Wis sabar wis Pak, kaya kowe po wis gurip-guripan tok mbok apa wis Pak lah. Bongko asine nek Pak. Wong wadon pintere hahaha tok kaya kowe. Bisane Pak Kiai ngomong kaya kowe, tapi kula sedih tur nemen. Mergo napa Pak Kiai? Kanjeng Nabi ningali kiambek surga karo neraka paling akeh mlebu neraka wong wadon. Muga-muga dudu wong wadon menjangan Allahumma. Ya amin ta gampang. Nah, sing angel nglakoni ngene lho. Kadang pengajian modalnya aman amin aman amin aman amin. Ngomuli kelakuane bodhog wis ngono doyan. Bisane bagi ngomong kaya kowe niki teterangaken setunggal mawon. Kanjeng Nabi orang melas primen ya Allah nangis matur dateng Fatimatus Zahra putrine kesayangane ya Fatimatus Zahra nyong wong wadon neraka melasake orang melasaken primen ya Fatimah ana wong wedok digeburaken nang neraka mripati cukil dipangan pipiti sese dipangan awak diklothok dipangan nang neraka wong wedok malah mangan daginge dhewek nganti entek gembur-gembur nangis jaluk tulung wong wedok si priye jawab Kanjeng Nabi wong wadon sing senengane dandan ayu nggo wong lanang liya giliran karo lanange dhewek ora tahu ayu. Ene pengajian ayu-ayu nyumbang ya ayu-ayu coba ngomuli pengajian wala kudung balangke busana muslim BH balangke kurang ajar balangke BH sing biasa lanangnya adalah sorban di balangke BH tok lanangnya gugup-gugup subuh ngertine sorban jebule BH lah terus Pak Kiai kula wis tuwa-tuwa kados niki pripun Pak Kiai ben kula ibadahi sae wis angger wis tuwa-tuwa gampang nyong ora cerita gluwean tapi fakta realita sampean wis tuwa-tuwa nganggo busana tidur warna pink transparannya malah ora pink wis sampe sing tuwa-tuwa kaya iki engko gari mulih bae mlebu kamar ceklek kancing wudo bae wudo wis lah. Lho Pak Kiai priye wudo ora apa-apa lho karo lanange kok. Malah nyong seneng meneng urung wedok wudo yakin seneng. Lho ora seneng priye anggar mlaku bisa ndul. Aduh. Ya Bu ya. Bu. Les bapak di dalam-dalam. Bu. Les bapak ya Bu ya. Mari ibu les bapak kok bapak les mama. Sabar ya Pak ya. Sabar Pak. Sabar itu harus ditata. Wong kaya kula petisi belajar. Tangane kula ke mbu wong wedok kowe waring dipae ngomuli ya isine setan tok Pak. Lah balik nyumbang be setan bisa muncul kok. Tanggane kula balik nyumbang tukaran pirang-pirang. Mas sampean ngerti ora miki wong nyumbang wong wedok wong 5 Mas. Sing ora gelang nyong tok ngerti Mas. Liyane gelangan kabeh mlakune ndadake kaya kabeh Mas ya Allah. Barang anjung mono njuku jajan pirang-pirang mono karo pamer gelang ya Allah. Nyong boro-boro njuku jajan tangane tak umpetke kaya iki wong sampean rumah tangga karo aku 17 tahun boro-boro tokone gelang Mas enten gelang karet tok nek maning zaman. Lanange jengkel mending gelang karet kono kon jepret raimu tukar. Ya Allah, astagfirullah. Heran loh, balik nyumbang bisa jadi setan. Apa maning wedok-wedok menjangan alah. Wis katon wajah ora kuat dunya kabeh. Alah, wedok kene nganggo kalung bandul cilik ditok-toke. Ah, pamer. Ndadake kudunge dupet-dupet mburi. Ah. Mlakune kaya kiye. Ah. Jelei ngisin-ngisin bandul cilik dipamer-pamerna isin lanangnya sama sudah bandul gede ditutupi ya kita bandul apa mbok nyorong ngomong judulnya bandul iya Pak Kiai wong wadon kowe pancen hi
Mulane disadari, Pak. Sabar ditata. Mbak ora sabar. Terus Pak Kiai pindah pingin sabar dongane pripun? Gampang, jaluk maring Gusti Allah donga. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Gusti moga-moga diparingi sabar ya Allah. Besok mati oleh pengampura saka Gusti Allah. Allahumma dengan doa akan wujudkan segala-galanya. Ad-doa kasyaif dongan ikuti seperti pedang. Aku mati Islam wajib donga datang Gusti. Donga kepengin anak sing soleh. Rabbi habli minas salihin. Kepengin duwe bojo maaf, duwe anak sing ahli ibadah. Rabbi ja'alni muqimmas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Diwaca ping 7 bar salat maghrib. Kepengin duwe bojo sing ora rewel-rewel. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ora apal kabeh Pak Kiai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora apal mani Pak Kiai. Rabbana wedangana rokokana segaana apa-apaan Al-Fatihah. Ora apal mani Pak Kiai. Allahumma kupat-kupat bisa mangan bisa ngliwet turu amblek ora tau mumet Al-Fatihah. Kula ndonga kados niki anggere setanggape gluwean. Kula niku ndonga kaya iki ana nasabe Pak. Sinten sing king Mbah Yai Dalhar watu Congol. Mbah Yai Dalhar niku nggadahi donga nganti saiki ampuh. Napa dongane? Allahumma klitra-klitri sugi bebek sugi pari. Niku dongane Mbah Yai Dalhar. Wali-wali mbiyen niku ndongane bahasa Jawa tapi cespleng-cespleng. Lah kaya kula mawon pernah diwehi donga nang kiyaine. Kisin donga diapalaken. Allahumma kiar-kiar ngarep umaharane latar pring dawarane gantar bocah cilik kuwi sementar matune tas kunarane mustar ana bledek atine gemetar Roma iramanya kele gitar. Ora apa. Sementing tah gelem. La takhuduhu sinatu wala naum. Gusti Allah mboten sare. Tahu hambanya tahu umatnya. Donga ora kudu ngau bahasa Arab. Nyatane dudu wong Arab. Lah wong menjangan donga ora kudu ngau bahasa Arab. Wis donga Jawa ora kae iki, sementing purun donga dateng Gusti. Niki penting, harus kita tata, harus kita kaji, jangan sampai tidak. Karena ngerora bahaya. Niki dengan doa akan mencerminkan segala-galanya. Mulane niki akhlak siji gelem apa gelem mesem maring wong sing medhit, gelem gelem mesem maring wong sing brengut, gelem ngirim maring wong sing medhit. Iman niku jerone iman siji syukur loro sabar. Mulane kesabaran ini dibangun keimanan akan kuat dateng Kanjeng Nabi. Allahumma. Wong Kanjeng Nabi akhlake istimewa nemen ya. Ora istimewa primen karo menungsa berakhlak karo hewan Kanjeng Nabi berakhlak. Wong Kanjeng Nabi nate lagi sujud niku dibubruki waduke onta bruk Kanjeng Nabi langsung menyat. Bisane menyat Pak karena najis mambu. Kanjeng Nabi senyum luar biasa istimewa. Oke, akhlake Kanjeng Nabi. Coba sing lagi ngomong, lagi sujud bae waduke wedhus bae wis ora sak onta. Wala, yakin waduke tak balangaken karo sing karo wonge sisan tak jengiang, tak sisan mbok apa. Lah sing lagi ngomong ta beda. Kanjeng Nabi akhlak istimewa. Mulanya di sini barang-barang ditata, akhlak akan mencerminkan segala-galanya. Allahumma. Sing terakhir kayaknya yang pentakon, jawab jujur ge. Lanang wadon, ibu-ibu, bapak-bapak ngomong masalah donga, sampean biasa dongakna putra putrine mboten? Biasa mboten? Biasa. Saiki yang pentakon karo ibu-ibu, tolong jawab jujur, jangan sampai ada dusta di antara kita. Sampean biasa dongakna lanange mboten? Biasa mboten? Nangis mboten? Nangisnya primen. Bisa ngerti Pak Kiai apal. Nangis podo bae nangis wong lanang karo wong wedok mesti beda. Angger wong lanang nangis sepira mesti hebatnya sepira wong lanang nangis kur kaya ketok. Ke wong lanang, tapi angger wong wadon sing nangis mesti dilagu-lagu. Nyong apen teko maksud apa? Bisane sampean angger nangis di lagu-lagu ki maksud apa nyong takon? Endate melasi. Maca Quran ora di lagu, angger nangis di lagu-lagu.
Tapi hari ini kita jadikan tangisan-tangisan bermakna. Allahumma purun boten. Allah Azza wa Jalla hebatnya pripun cobe. Apabila ada suami istri doain anak mulia. Tapi yang hebat lagi apabila ada seorang istri yang doain suaminya ikhlas ridho karena Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, sampai meneteskan air mata. Tetesan air mata belum sampai ke bawah sudah diambil oleh malaikat disetorkan di danau surga. Mulane sampean besok mlebu surga ana danau sing mambune ngungkuli minyak misik. Danau apa? Tetesan air mata seorang istri yang mendoakan suaminya. Subhanallah. Gusti hebat temen ya. Lanang yang mangkat kerja, istri di rumah sholat duha, teteskan air mata buat suami. Suami ada di perantauan Jakarta, Malaysia, Amerika, bahkan Jepang, Spanyol. Istri sholat tahajud, teteskan air mata buat suami. Wong wadok keren. Mulai ngesuk bu, mulai ngesuk ya bu ya. Nyoba orang bayar iki. Mulai ngesuk, bu ya. Bu, mulai ngesuk. Kayak tak warai ke carane. Lanang mangat macul, istri di rumah sholat duha, selesai sholat teteskan air mata buat suami, tak warai. Ya Allah Gusti, lanang kula raine reng ketuak kayak gara-gara kula. Lambene bisa njebrak nemen ya. Untune bisa merongos meneh. Ya Allah Gusti, lanange kula gemen bagus ganteng saiki bisa remuk bunyuk kaya kan. Ora kalap nemen Gusti. Awak kari balung karon tutok kaya kan. Kering-ringking nemen. Nyong izin Gusti, nyong lemu lanange gring-ringking. Yang paling izin anggar mlaku bareng Gusti bisa kayak walang krek nol. Luwi izin maning Gusti anggar turu bareng bisa kayak cecek nemplok nang kebo. Ya Gusti, lanange kula kados niku gara-gara kula Gusti. Mugi-mugi jaler kula kondur mbekta rezeki berkah barokah. Mugi-mugi jaler kula Gusti diparingi sehat, waras, barange akas. Sampeyan pernah ndonga kae pernah? Lah sehat waras barang yang lempuruk gelem dongake. Panu jare wong lanang-lanang menjangan. Ala Pak Kiai kula macul bojo kula nangis salat duha nangisi kula ndongake kula boro-boro. Boro-boro. Pak Kiai kula pernah nate balik macul mulai yakin perasaannya pengen alaman kali bojo kula. Ya Allah ngelih nemen wetenge matur kali bojo kula mak yakinnya ngelih nemen aku pengen mangan malah disengap ngelih kaya bocah cilik mangan cukup dewe sekecepon lawu lemari jangan baskom. Ya Allah maaf ya bu nyong nganti tua semene urung tau mangan lawu lemari yakin su keterlaluan sampean. Mangan cukup dewe sekecepon lawu lemari jangan baskom. Ya Allah lawu lemari atau sepor Gusti lemari dipangan. Tapi kalau dilihat dari wajah-wajahnya bapak-bapak ini calon ahli surga semua. Wis katon wajahnya sabar-sabar nemen. Jare wong lanang-lanang niki ya Allah menjangan mriki Pak Kiai mboten napa-napa istri kula kesel mbiyen ngurusi anak gelem masake bisa alhamdulillah ora apa-apa Pak Kiai wis segene cepon cukup dhewe lawu ning lemari cukup dhewe jangan baskom cukup dhewe kira menti pangan disentak ojo kaken anak kurung mangan. Ya Allah wis sing dadekna wong lanang kaya walang krek kaya kuwe bu las bapak bu ibu les bapak ya bu ya bukan bapak angis
Mangeri bulas bapak ngobapak las mama. Pinternya kayak kuetok ya. Allah. Iya ya Pak Kiai, kudu ditata. Rangkaian ini kan jadikan segala-galanya. Mulanya harapan kulo, mulai ngesok rapatkan barisan. Masjidnya pun saya, jamaah moga-moga kathah. Allahumma. Ya Bu ya, jamiyahane rutinane wadol nang wadol ngobalik taate tambah gede-gede. Allahumma. Wis ya Bu ya, karena kayak iki pindah sampean menyadari ya kowe ya miki mau sing komik-komik ya aja kesuwen nah udan-udan iki pengen kelon yana kayak mis ngomong iya. Hati zaman menyadari moga-moga berkah barokah. Allahumma Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi filli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Cekap sementen saking kawula mangke sidonga Pak Kiai mriki nggih kula mriki golek berkah. Cekap sementen wallahumma fiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.